sebabe kakang kuwi apa aku durung ngerti. Ini mula awake dhewe iki mau leren sawetara ning papan kene mergo ngleremake suasanane kahanan sing kaya ngene iki pisan. Sing kaping pindho aku ngomong marang rasamu saha ngomong marang raga lan jiwamu. Awit isih dibutuhake. Sing dibutuhake, sing butuhake ya ana, mung durung ketemu sing dikarepake awake dhewe. Awake dhewe iki ngene lho ya. Piye? Mula ayo sak bisa-bisa ilmune awake dhewe kuwi ditangkalake, disebarake. Sing ing kono ne butuhake ning ya aja mung sak-sake salah sawijining manungsa. Gini kan? Iya. Yen sampean kondo leren tanggunen termake rasa kuwi bener. Ning ngene laku ning awake dhewe apa meneh kawruh kang diduweni awake dhewe kuwi kabeh mau ki mawa rasa. Mergo kawruh. Mergo ilmu tanpa dilandesi rasa ora bakal ketemu. Cobot sampean gagas. Yen to awake dhewe wiwit budal saka omah nganti teko Pulo Jawa. Kuwi ora cedhak. Sampeyan mung meneng, sampeyan ora tau celatu. Kok aku ora bingung iki piye? Apa to tenane sing sampeyan karepke? Ing ngarep aku wis kandha. Awake dhewe iku mung ilmune wis akeh paribasane wis turah cara nggon wadah ngono wis ora ana wadahe. Mulai wis dilumeberake marang salah sawijining menungsa sing ing konone mbutuhake ning aja sak-sake menungsa. Mergo ilmu kuwi ora gampang. Ora mung sembarangan angger wong bisa nggawa, bisa ngecakake lamun ta. Yen wong kuwi isih reget paribasane. Kang. Ora teges aku mancai, ora teges aku maido. Ya. Yen sampean ngendika awake dhewe kuwi ngelmune turah kuwi kleru. Kleru. Jalaran apa kawruh utawa ilmu mono ora bisa diwadahi. Wadah ilmu lan kawruh mono ora ketok. Meneping kawruh meneping ilmu kuwi kudu linandhesan kawicaksanan. Wong tanpa nganggo kawicaksanan ing kono ora bakal bisa tinemu ilmu apa wae. Nyuwun sewu lho ya. Ora teges aku sesora. Kabehmu pancen bener. Omongmu kuwi. Ya mung ngene ya. Wis bola-bali aku ngandhakake. Mula kudu sing setiti ora anger wong iki padha karo sing wicaksana. Kudu ngerti. Apa to sing arep tak wenehi, sapa to sing arep tak kudu dipikir. Mergo landhesane wong urip ngono kuwi dumunungé mung siji rasa. Linandhesane wong urip mung siji rasa. Ora ana rasa kuwi loro telu, rasa kuwi mung siji. Mongko rasa kuwi agem-agemaning Gusti kang dilunturake marang umate. Sing bisa nampa rasa kuwi ing mangkune bakal nuwuhake kawicaksanan ngadepi kahanan apa wae. Bener. Kalau ini
saiki andum gawe. Yen awake dhewe ku tansah dadi siji, ora bakal mikolai. Kosek to. Kosek meneh. Witing klap karepmu ngene aku ora ngerti. Lah ya iki mau lho. Ilmumu ki ora ketak sak propirane, ora tak nuto wenehno sing butuhake. Ning ya delok-delok karo sane. Wis to. Kegayuhane awake dhewe ki apa mungkin nemu bocah desa, bocah gunung. Yen kuwi kok wis kowe ketemu wis mbok babarke ana bocah sing butuhake. Mumpa ana dalan sing kepenak, ana dalan siji. Ana pitudo-pitudo liya. Monggo ngene lho. Piye? Kawruh sing sampean duwe kuwi ora entek. Ora sak jamake menungsa bisa nampa. Iya. Sampean kudu pinter milih lho ya. Aja nganti kleru. Iya. Kowe ya padha wae. Kudu pinter lek milih. Lah ning awake dhewe kowe karo aku kudu dhewe-dhewe lakune. Mergo iki golek dalan dhewe-dhewe. Prayogane besok bakal iso ketemu. Iya ya ngono. Yen ngono Kang Sen wae. Iya. Piye karepmu? Cilik setahun gedene 2 taun. Iya. Engko ana papan ngendi awake dhewe bisa ketemu banjur bali. Karepmu kaya ngono. Oh papan pinati. Oh kono. Tak tinggal. Ya, tarono. Kowe ning kene ya. Sampean kaya wong bingung. Jane ajeng tindak pundi to? Kula niku ngetutke lakune sikil nering cipta. Nggih, tepungaken. Kula menika putra kauripan Sanjaya. Panjenengan? Nggih. Nggih nyuwun pangapunten, Den. Sampun mboten dados menapa? Nuwun sewu. Nggih. Sinten Samsudin. Nggih. Sampeyan badhe tindak pundi? Kula wonten tujuan wonten pundi? Ngetutke jangkaing sikil kula nering cipta kula. Nek ngono ora ana tujuan sing bakal ditempuh. Ning nuwun sewu kula ajeng takon. Nggih. Rehne kula niku duwe gegayuhan. Nggih. Duwe kekarepan. Nggih. Besok supaya aku bisa dadi ratu ana ing kauripan. Kulo kepengen pados Wahyu Nur buat yang haji. Tulung mangtuduke panggenan pundi. Murih kulo menika saged pinanggih Wahyu Nur buat yang haji. Amin menapa kulo matur kados kanten. Katitik menawi manut ageman sampean iku salah sawijining brahmana. Tawi resi. Kulo pitados menawi penjenengan menika apa ana ing pamawas. Ben, yenun sewu. Ora tegis kula sesorah. Ora tegis kula niku kumalungku. Wong gayuh wahyu ngoten ora gampang. Nggih, wong gayuh wahyu niku ora gampang. Pang malik ketapak angin tangan kudu ana sarana laku. Ning paling boten menawi tiang menika gelem budidaya tertamtu badhe kasembadan menapa ingkang Joko. Dan nggih, Den. Nek ndika kersa kula bali malih, nek ndika gelem kangge syarat sarana gayuh wahyu niku upaminipun dika kula caosi ilmu jaya kawijayan kados puniki. Wah,
malah matur nuwun dene panjenengan menika pitados dumateng kula. Ilmu panjenengan badhe pun paringaken dumateng kula. Kula tampi tangan kalih, kula matur nuwun sanget. Kula ora teges bodhoke, ora teges kula niku ngias kalih nika. Mumpun kula aturke ngarep. Wong gayuh ngelmu ngono saranane utawa lakune ora gampang. Nggih. Tartamtu ing mangkenipun sak lampah utawi sak tindak nika tartamtu badhe wonten samrikala. Mekaten nggih. Nanging saestu nika purun kula caosi. Nggih. Kula purun. Ngaten monggo kula aturi mapan. Saking panjenengan raos sing awak kula menika kados dene tambah kekiatan niku aji hidayat. Oh ngaten. Ing manggenipun senajan tandika ora ana kanca ruwange tartamtu ndikak tindak ndika wis kaya ana kanca ruwange kang ngewangi. Oh ngaten. Nggih. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Kulo tak terus kilang. Oh, ngaten moga-moga. Kulo namung dherekaken sugeng tindak. Mbok menawa pancen Gusti maringke yen negara kauripan mengko tiba ning tanganku. Katitik. Ana ing tengah dalan aku ketemu salah sawijining resi sing piyambake malah meneh aji hidayat marang aku ya. Bupati Surayuda. Iki ana gawean kang kawipat mongko nopo palang kadangku dhewe Pangeran Garendi mulo saka kuwi gawe aku kowe golek ana kadangku Pangeran Garendi nek wis ketemu patenono nek kelakon Pangeran Garendi mati aku bakal dadi ratu ing kawipat. Iya aja kuwatir saiki mongso borong. Malang ana sak tengah dalan sapa? Kowe bisa jaluk sandangan kowe kabeh yen aku wis gemletak ana ing Bantala. Kowe bisa duweni sandangan kowe kabeh yen wis tugel guluku. Sois.
Gusti. Katibaran pawarto ning Manik Kasongan. Sedaya para jimpri prayangan ilu-ilu tetekan Banaspati. Ingkang samya makuwon wonten ing sak jawining kraton Manik Kasongan. Sedaya tansah ngesti hanenggo saking kepareng dalem Sang Prabu Sindhu Kartola. Pancene kudu kaya ngono. Akeng para ilulu Banaspati kang mapan ana ing kraton Manik Kasongan. Kuwi iso nambahi kekuatan ana ing kraton Manik Kasongan yen to aku ngepenake ngelar jajan kabeh kudu sawapta klebu kowe nggih ngestakaken dawuh sawena sawetara marang kowe bocah sakloron. Iki dawuh Kang Mas. Kowe wis melu dinangkil sowan apa sekirane pakaryanmu wis rampung. Kang Mas Sindhu Kartola, sakderengipun kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Ndak tombo liwat pujolan pangestu dirambani. Kang Mas Sindhu Kartola, berkah pangestu panjenengan Kang Mas, sedaya kula gladi para putri menika mboten wonten ingkang ujiwani Kang Mas. Apa ya kaya kono, Mayang Sekar? Kepareng kula matur Kang Mas Sindhu Kartola. Nggih. Sedaya para jim wanita menika sampung saged gladhen peperangan Kang Mas, mboten wonten setunggal kemawon ingkang badhe nguciwani manah panjenengan Kang Mas. Kula ngaturaken sembah pangabekti wonten kowe sakloron minangka tetuwanganing para jim wanita kang cumondo ana ing Manik Kasongan. Nggih. Nah, apa to kewajibaning salah sawijining jim wanita? Jim wanita kuwi kudu iso mbudidaya pamrih akeng para jalma manungsa iso dadekke owah pikire. Iso dadekke owah rasane dimen manungkul manunggal karo bangsane dhewe. Kang Mas Sindhu Kartola. Pun panjenengan menika mboten wasumelang. Panjenengan menika pasrah kalian kula kalian kadang kula. Ya. Kula menika saged menapa kemawon. Yen pancen kaya ngono sesanggeman iki ndak pasrahke marang kowe sakloron. Ngesto akan dawuh. Bali marang kowe teh paring dawuh Sang Prabu. Apa sekirane ora ana kahanan sing nyujanake ana ing kraton Manik Kasongan? Nuwun sewu katemben kemawon kula badhe matur wonten ngarsa dalem Sang Prabu. Lakipun sedaya para kawula ing kajiman. Sedaya tansah nandhang popo lan kintraka. Wonten wahanan menapa Sang Prabu? Besok menika adat lan lupiya mboten kados ngaten menika. Sedaya para kadang jim ing tlatah Manik Kasongan sedaya tansah nandhang popo lan cintraka mraen dalu raos panas mlawi siang raos asrep badanipun. Kini ora tanggap lan kowe salah sawijining warangka dalem ana ing Manik Kasongan. Kudune kowe ngerti apa to darunane nganti dumadi swasana sing kaya ngono. Yen pancen kabeh unjuk aturmu kuwi bener, siagake kabeh para jim priprayangan kang cumandha ning Manik Kasongan. Naliti satenane ana wahanan apa sing dadekake graeng rasaku. Nggih, ngestokaken dawuh. Tindake. Lan kowe bocah sakloron. Kowe uga jawedi kangelan. Iki klebu tanggung jawabmu. Kowe sakloron kudu ngubadi apa to satenane sing dumadi ana ing Manik Kasongan. Kang Mas.